datang gerang ingkang marikan pada ngaduakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minasyaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in amma ba'du. Dumateng para bagunden, para sepuh, para pinisepuh ingkang poning pamawas lega ing pitutur kadhiyagung mastuti dumateng pepoyan ing kautamen ingkang tansah kinabekten. Bopo pangarso minangka pamban pangmating praja, bopo lurah miwah jenjang perangkatipun ingkang minangka dados pandam pantuming para kaludhasih ingkang pantes tinulat tinulodo sagung sinudarsa ing sama. Para kadang seniman seniwati wonten dusun Kluwung ingkang jenaket ing manah sehingga mengku kati panjunipun Bopo Wardiono Ibu Susmiati dalah keluarga ingkang tuh kinurmatan sengyaning prorawuh kakung Sumawon putri ingkang dahat kalinggo murdani akrab. Monggo para panjenengan kedhalaken utawi puja astawa puji astuti menapa ngandhap pepadaning Gusti. Mugi sih wiroso miwah berkah ingkang mentah. Katitik pepanggihan dalu menika kanthi karyon karajan miwah kawijingan. Ingkang tansah kajiwa kasarira dumateng kula panjenengan. Sehingga yang ditelak sering dalu menika tebih saking diri kudo mangke widodo kalis saking sambikala rahmat sarta salam katujuh yen kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo sahabatipun soho pitulungipun wonten ing yaumil kiamah amin ya rabbal alamin. Sangyaning prarawuh kakung Sumawana putri ingkang tansah winantu ing suka basuki mugi lepat ing deduka saling sesendhu dipanesiku dening Gusti kang agung kalelana kula maturi ngarsa panjenengan sedaya. Sirkulo minangka dados tuwa tuwangganing seni saking paguyuban Trongo Gagak Sito. Ing dilaksana dalem menika kula sakadang katimbalan dhateng panjenipun Bapak Mark Wardiono saha Ibu Susmiati dalah keluarga. Keparang derek mangayu bagyo taus selidipur meningarso panjenengan sedaya. Kani meniko Bapak Wardiono dan Ibu Susmiati nimbali kula sakadang meniko wonten ing adicara tasyakuran utawi kintanan ingkang asma Rayyan Ardhatama. Kani meniko kula sakadang saking paguyuban Trongo Gagak Sito dedek jurung pujilan pandungo mugi-mugi silaring anggenipun pun kitanan tinggal keparengan mantun lamun ing samangke nesabun ngancik dewasa mugi dados lari ingkang soleh mituhu bangun miturut dateng pitutahipun yang sepuh kekalih menika. Kani meniko abo bilih purkadang saking Trongo Gagak Sito enggenipun angaturi
libur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Mbok pilih kirang nuju prana anggenipun sami ulah kidaning kudo. Taos beksa ing ngarsa panjenengan sedaya. Langkung-langkung panjenipun Bapak Wardiono dalah Ibu Smiati dalah keluarga. Pindah malih kula minangka dados wakiling porkadang saking Trangga Kakasita nyuwun lumuntring agunging samudra pangsang. Kadhi menika mbok bilih samangkih porkadang anggenipun caos beksa ing ngarsa panjenengan sedaya. Kirang tata kirang raning penggalihan sedaya. Semidah malih kula nyuwun agunging samudra pangsama. Lan ugi mawantu-wantu saking panjenengan kula sakadang. Saking Trangga Kakasita. Mugi para pamirsa sedaya kersa amarsudi saha njagi katentreman murih rancak lestari lampahing pahargyan ing dalu menika. Kali menika sugeng amriksani ngantos paripurnaning pahargyan dalu menika. Ing wasana kirang wicaksana kula matur ing kalantur ing ngarsa panjenengan sedaya. Monggo bilih wonten kalap kantuning atur. Mugi para pamirsa sedaya kersa ambedah tambak tangguling samudra pangsama. Minangka kepuntening atur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun nun matur nuwun. Seto kawiwitan jagat tanggul arumaksa
Thank you.
nyangkong di surat timbalan salung retunong kong sesautan umreka prajurit sawe thank you.
Kencono pro prajurit Polo Seto. Hamur wani amiwiti pagelaran kudong kepang kalis kudong pangrencono pro prajurit Polo Seto. Rumakso itun lakunis tongo yoworo kelawan Mekah hobo hobo kantur angkoro senajan setan gentayangan tansah gawe rupeto hingga pupuse. Oh!
kadang dinulah kidaning por kadang kadang sang paguyuban kronggo kakak kita ambo bile yang genyo ana wong tido kirang nuju prono pramilo doyo kekilapan kekirangan kula sakadang nyuwun lumantaring abing samudro pacomo kani meniko kadang medal ingin sampun saut sendali kani sampun paripurno saking kadang tulgo gagak sito tumli nyun pamit nyun berkah soi dipang dinipun poro wargo masyarakat uning dusun luwung mugi sak tindak lampah kula sakadang tansah pinayungan kawidadan kalis saking sami kala mekaten saing pamatur kula bilih wonten kidaling atur lumutering agung ing samudra bangsa menawa kula atur bilih taufik malih daya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.